Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh, mel kena ngono. Asu. Rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejeki dolan bojone. Sing dolan karo bojomu iku rame ngaku ya. Wah, gecek cempala cengelmu. Lah kula maca cete. Cet apa? Jenengan cet bojo kula. Piye meneh piye? Lus ayo lus ngono. Wah, ya meng ayo ki nek kono bojomu ra gelem ra ya ora dadi. Ngisore jek ana kok. Heh? Ayo lus roke-roke. Napa niki roke-roke? Ngukur rok nukokke kowe. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Ngopo menjem-menjem? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat Oh, ora kuwi. Apa? Pribahasa kok. Mau piye pribahasamu apa? sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu pribahasa, nek pribahasa Nek iki basa. jawane apa? Pribahasa iki Apa? anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misale anake sapa ta guru iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Nek piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-onekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Piye to? Oh, jangan GR. Lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarat